riwayat sing dawuhne biasane lailatul qadar niku isa-isa mulai awal Ramadan sampai akhir Ramadan. Lah sapa ngerti barenge pasti iki man, tumurune Lailatul Qadar niku. Lah sapa ngerti nek jenengane entuk Lailatul Qadar, jeneng niku ibarate entuk Sewulan. luwih apik daripada 1000 wulan. 1000 wulan sekitar 83 taun. Dadi bayangno ket mulai lahir sampai 83 tahun ra tau maksiat. Ya apa ya mungkin. Lah cacah ngeten iki mulih ka pondok ngono. Jaluk motor njejek lawang. Bocae teko. Wis tak memet niran kowe. Nek ra ngono gayane mutung. Krana kadung demen karo dheke karo wong tuane ra Akhirnya G status cintaku terhalang weton. Ha. Pucake teko. Ya njal ngacung. Piyoh akeh okay. masyaallah melas menoh lele. Ya Allah teko kabeh. Wis to tak tuntasne awakmu kabeh. Nggih niki sak derenge kula ngaji tentang Lailatul Qadar kaleh tentang Nuzulul Quran. Niki bareng-bareng selawat ya Rasulullah dipimpin Mas Danu nggih. mengke wayah lafat Muhammad sedoyo njawab sing banter nggih. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad Ya Rasulullah Ya Rasulullah Allah Allahumma sholli ala Muhammad Ya Allah alhamdulillah Pas malam 17 Ramadan Si enek wong sak Daripada melakukan laku sing ora manfaat Daripada ke kegiatan sing ora manfaat Cik gelem moroning pondok mamba usolikin dua Melok jemput Lailatul Qadar hati nuzulul kur Quran ini bejo-bejo awak Terus paling bejo-bejo awak malih nopo Dwi anak gelemon, dok. Terus bejo bejohnya awak mali, nopo? Dati uang gelemyan, tri. Gelemon, dok. Gelema, ngaji. Kerantan pun opo, Bu buk, saat ini bahaya. Zaman iki serba mudah, modern. Bahkan ini ku cerita ini sih. Saat ini ku terlalu dalam tentang Ramadan ataupun tentang Nuzul Qur'an. Becok koyok jenengan iki wau, wow. dijak selawatan mantuk-mantuk, ya Allah jenengan nek ngerti lagu ning Jawi sak niki. Usum saori lho, rondoy ora kok Ramadan apa Ramadhan lil alamin apa-apa mboten. Wong liwat teng Cik kok kidul ngono apa tak rungokne ni? lagune mangku uler. Nggih, nek ra ngono ra gedang kluthuk. Iki enek sing tukang ronda sing diputar gedang lutuk enek. Bocae teko. Lah. Pas ndalan sanjang ne Pak Camat. Nggih, panjenengan kula rada gampang tembus ngono kuwi. Rada ampuh titik. Ha, ah, giyasa. Lah. Tenanan niku, lho, so, Mas Pak Camat sak niki. Padahal ronda nggugah wong poso, eh nggugah wong sahur. Nah, wong turu digugah gin sahur. Terus engko gayane kadang nggo ditumpuk akeh ning dhuwur son. teko ngarepe omahe mantane "Yang, bangun, Yang. Ayo sahur." Timpone krana nek rondo iki kewengen, mulih isuk nek nek nggo sahur bocah ora poso. teko. Oke, okay, tak memet nih, tak memetne kowe. Salahmu dhewe teko. Ayo. Barne sing muter gedang kluthuk, mangku uler. Nek ra apa neh? Eh, cendol dawet. Smoni boe, Dik. Kadang joget ning dhuwur son. Sampai riyaya ora tau mulih ben bengi joget. Lah dilalah nyedheki riyaya joget ning dhuwur son kabel. Ceblok mati. terus nih. Rondo niku sak wajar-wajare ae. Cara yo lagu ki yo sing apik, shalawatan apa piye. Apa karuan nyetel ngangge pengajian Gus Sidam nang genah wi cewekmu tangi. Wah, iki suarane wong ganteng kae. Lah. Sepurane ae, ya, ya toh. Lu tenan, bahaya tenan. Sak so, niki niku teknologi luar biasa Mbak Tanggi toh. Loh, saat ini kini pengen nakal, wah oh, bahaya, tenan ora kudu, bocah tidak, metu-metu. Kulau ini pun ditonggong ini. Gus, anak kulau ini kula, Gus. Kenapa? Bukan kenal, Gus, kalian jendengkan saat desa. Jendengkan padahal tempat ngaji, tempat lampung, tempat ngeding-ding, tempat kona, tempat kini. Tapi anak kulau bukan kenal. Loh, maksudnya tidak kenal. Lainnya apa tidak kenal? Loh, peribun anak kulau ini kula, penggaya ini di kamar, mawon. Di juru kamar. Enggak pun, nek rien zaman nom nom ane pak camat nih, pak hatta nih, neng juru kamar deres, mutolaah, sinau, longge, mulak mulakno yo gede nih jadi camat, Terus, ya mulakno no yo camat, krono biar neng juru kamar ngono kui, lah bocah sak niki, masya Allah, barang niku, uang tuan nih kadung bangga, wah anak lo betul nanti medal kuspo, neng kamar, uang mangan lo klo teri. Wong ngono ya, tapi sehat. Nggih sehat, Gus. Mboten nate medal sekolah mek medal sekolah tok. Mantun niku mboten nate mlebet pundi golongan caca mboten nate. Lah kok gang rong minggu moro-moro mbok eno wangi teng griya kula. Nyapa nangis? Lah anak kula niku lho, Gus, metu-metu kamar kok ngedol sapi loro. Loh, lah nyapa? Nggih nyaur utang. Ternyata ning jero kamar iki mang ora ngaji, ora mutolaah, ngeslot. Game online. Seng ngeslot cahaya tegong? Seng ngeslot di kalahan cahaya tegong? Weis memat, mulaknon jenang kejah di DPR gus Weis pondok ini tambah di gede ini lah ini loh potongan cacah kaya ngono, weis ngaku kabeh ini Langgeh Lah ternyata sing paling penting ini ku mulakno, kulau ini sering Kulau ini ku sering matur gus Mengutip dawahipun waliullah yang sangat masyur Lukman Hakim Ini kunik dawa pripun. Lukman Hakim niki saking hebate Namanya diabadikan wonten Al-Quran. Mula-mula ini al surat apa. Luk, Lukman. Ketara ini kita tahu macam quran ini. Apalagi panggah mek gurukul huwai. Al-kafirun bulat kabeh. Wih sungguh-sungguh ibu cahai. Nek panggah lakwe tangi turu hape. Barna Arab turu ya hape. Nek weh terus-terusan HP Nek weh terus-terusan hape. Nek Oh, oh wes suara sanjau al Quran rite kue, jelo al Samsung, wes kui ngono rite unik di sahabat ati, Gik Samsung jira bakal iso. Lah ngono niku, mulak Luqman hakim niku nek nuturi anak ikin selamat nopo, ya ini seperti hadirnya pondok pesantren mamba usolikin niki, ribon nek nuturi anak ikin selamat, ya bunaya, he anak-anakku. Kok malah kue nyauri he, kue apa anak, -anak Luqman hakim, anake ngateng no kowe kok iso he ngono cah ini kakek ngeslot ya ngono gila, lho begok no nge. tolol ngene iki engko -nge dipotong neng TikTok Gus Ikdam dawuh tolol ngono viral neh masalah ini Gus macam apa ini ngono lho mah nyauri macam-macam ngene iki -nge. lho cak bermasalah kowe iki Lukman Hakim nek ndawi pripun nek ndawi anak gen slamet ya iya. Ya eh, anak-anakku, jalisil ulama, lingua karo ulama, awara karo gos amin, awara karo gos wawzil, awara karo gos badrutamam, lingua bareng, jalisil ulama, wa bumbiruk bataik. Nek perlu dengkulmu karo dengkul lekiya itu memang mepet, tapi bukan berarti kau aku mulai gos, dengkul lekos, dengkul lekos, kau nek latu-latu malah kepiar kabah inggo. Wis Latu latu-latumu cilik. Ke Pyar Sito ngono, sok bojomu ya kaget lho, ndoke ija setunggal Mas. Loh ngono kuwi ya kok bayange wis kok degepi ngono kuwi. Wis diculne. Omek latu-latu wauren nek dipertahane. Encah pondok biasane wauren ki to Pak Camat nggih. Ngisi ke. Wong subuhan ora wudu ya ngono kuwi. aro kriip-kriip karo gitar. Bocah e teko. Oh, memet kowe musuh aku. Misalamu ngundang aku. Memet-memet kowe. Ketun weh ngundang aku, ya you toh? Know? Piye? Apa wi? Alah sembu sak sirmu. Wis ngono kuwi. Dawe Lukman Hakim niku jalisil ulama, linggo bareng ulama. Ya wis ngene iki lho, ndeprok Awara ngaji karo kiai. nek perlu ibarate dengkulmu arek dengkule Kiai Pepetno tapi bukan berarti kon mung epet dengkule ora. Kowe sesuk ceng Gus Amin Gus dengkule Gus ngono. Omah diku, Jo, Gus ngono maksude saking cedheke. Derekno apa dawuhe Kiai iki derekno. Nyapa kok ngono kuwi? Aku sing paling cocok karo alasane Lukman Hakim. Fa innallaha azza wajalla. Krana sak temeni Gusti Allah azza wajalla, yuhyil quluba binuril hikmah. Kronosak sak temen negus di Allah Azza wa Jalla kuih ngurip nih ati sing mati. Bocah sing galau sing peteng dedet sing statusnya panggah rungkate. Dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Kama yuhil ardol maitata biwabil sama koyok dene negus di Allah ngurep nih bumi sing mati dengan turunnya air hujan. Contoh rasa angel-angel kuih ngaji karo aku imang loh jik 10 menit lah. Lali pora masalah-masalahmu. Munio kelingan. Berarti Rang Rungo ini kowe. Loh nge, ibu-ibu lo nyawang akutok ya lo harbujo ini lali. Loh ngomongnya. Harbuni orang, gaya mu orang. Lo lali sembarang-barang. Lali kalau masalah-masalahmu, kalau hutangmu lali kabeh Aku is jamin kowe. Krononya apa? Gusti Allah kuwi ngurip ati sing mati. Kowe sing panggah mu'met eh. Kunciwa eh, galaw eh. Nyangu ngaji leh. nek rapat coyo dulu Bocah-bocah. Santri Mbah Usholihin kadang ya enek sing resik, sing rapi ngono ya enek mesine. Tapi aku yakin 100%. Iki 20% mesti enek sing sarunge ngetril. Aduse kadang serong dina ping pisan. teko. Lho, teko tenan. Kadang gulane boloke ngwetel ngono Nek ra ngono kadang sikatane seminggu pisan. Po nek omong karo kancane ngono ya Allah abab koyo bedil bajing. Sowang Gus Amin ngono. Kus, sepindah, silaturahmi, kus. Aba pek, sepuk, sepuk mewe. Eh. Kus amin eskutus Enek, niki ibu bade soan. Poh, aba pek Enek, santri ngono pui. Loh, santri nikunek kadang tileme, kus wawzil. Butun lemekan toh kadang. Enten toh sing butun lemekan. Kadang neng seram masjid. Oke okay, soca. Ja. Oh oh, lawang iki lo orang enek sing simpakan kabeh. Hadro mburi lo. Loh digeledah apa Wah, ini aku deloken model modelnya Ndak iki malah dawe Pak Camat ora tau diumbah olak wale Pak Camat ngalamin, biyen. <laughs> loh, kowe tak omongi ora percaya Tapi nyambo cah pondok iki lho deloken turu kadang niki musola nggih, Gus. Turu ning musola, turu ning kene orang lemekan, tangi-tangi subuh. Digugah Gus Pak Uzi. Ayo Le, subuhan Le. Deloken Pirang-pirang tahun turu lalemean yo ora kena paru-paru basah. Apa enek Penyakitnya cah pondok iseng serius ngono. Terus misal kaya cah-cah hadroh iki ra tau simpakan terus kena hernia ngono. Loh, sepurane ae iki tak florne pisan, kowe gen paham, wong kowe rodok ta lolok. Lah iki senemen tenan iki. Lho iya to, ta. tapi deloken kok malah sehat-sehat lho niki nabu hadroh ya perengas prenges iki. Apa nek engko mali acara ngono deloken nek ngadahi negosari sembarang kalir ngono. Oh oh tukang bas akeh dhewe ronade gede karek malik ngono ya toko teko kamar ditungkelap wis ngono kuwi percaya wae tapi sehat aja dulu ora ana keneh paru-paru basah hernia yo ora ana tapi deloken wong nih ngomah, ora patek ngaji ora matek cetuk kiai ora tau awek kiai majelisan yo ora gelem selawatan yo ora gelem turune kasoran padal yo nggih double blower Atuse nggih, air hangat, manicure pedicure. Pok kuku ne nek graji ning Surabaya. Na. Alise disablon. Nek wedakan rong kilo. Rai koyo meja karambol. Nek celakan teko utek. Hah? Eh? Alis ngono koyo pecut. Ene info ngaji karo Gus Idam no. Piyoh, nek macak jam papat. Gusi teko ngono kok malah cali mau piye video. Baru langsung upload Masya Allah tabarakallah. Allah ha. Seru aku. Bu. Bocah teko ketok gitu. eh, tapi ra ngaku. Ya, oh, oh. Tapi kok nyapo kadang moro-moro gering. Moro-moro enek loro aneh-aneh. Enek tumor jinak lah, enek opo lah, latu-latu jinak lah. Enek opo lah ngrungokne sedih aku. Tapi santri mah Mbah Usso iki deloken. Krana kepenggayane ngaji. ngedep dampar, ngadep kiai. Jalisin ulama lingguh karo ulama. Ora oh enak sing gering. Waras kabeh, tehes, turune kadang ning durkoboan. Nyun sewu, aja mong sapa-sapa. Karo ning WC keturon lha akeh. Bocae teko. Mesthi teko. yo praki penguruse ngono ra enek tembone ndepipil masyaallah Heh Kadang enek sing kedinge lampune amoh ono kleru kancane Teko mesian bocah e percaya aku Biasanya yo ngono iki lho sing kopi menceng ngono iki lho Lah Heeh yo barang sing juting kuwi lho Teko ra gaya Lah Ngo teniku ternyata nopo uang niku nek cedekiai, atine pak, padang. Ya kaya njenengan niki loh, ya Allah nek dipikir lesen nge teniki, atine padang. Terus bocah niku nek atine padang. Maka secara otomatis bocah niku wawuramak si. Ya krono rata roto bocah maksiat atiku nopo buk? Suwong, kurang penggayaan. Leres nombotan? Contoh kaya ibu-ibu semisal kurang penggayaan, suwong. kok randuwe kegiatan sing manfaat akhirnya buka HP, buka FB, update status ngelok nih tangga nih ya Allah wong pada rapat yang ganteng kok bujunya ayu tau tonggo kuwi hmm. terus muka enek tonggo nih ngeduk nih kulkas, kulkas lebok nih sirah Enek tonggo nih ngeduk nih Avanza, Avanza lebok nih sirah mas aku rapat yang suge kok ngeduk nih Avanza sana ingin nguduyol wes lebok nih sirah nih, wes kurang penggayan Tanggone tuku kulka tuku opo neh? TV, LED, TV LED lebokne sirah. Tanggone nyaponeh ngono? Hah? Eh? Nyapa? Tuku wa Tuku alpat. Tuku alpat. Tanggone tuku alpat we ngentai Gus Amine we mobil alpat. Oh, cah utek utek busuk we, <laughs> Lah wah, apa dilebak nih, sirah, apa-apa dilebak nih, sirah. Mulakan orang saat ini kadang terlalu lima apa-apa setruk. setruk. Iya toh, karenanya apa? Bandar ini tangga ini dilebak nih, utak KKB loh. Lalu senombotan, oh-oh tangga ini wajahnya redot glowing didik. Nupes apa toh kek? Sana ini dilepor lainnya. Heleh, sebiaya ini uang ini kegiatane positif. ora bakal ngelakon ini maksi. Ya mulakno ibnu Qayyim al jausiyah niku dawaken wa nafsuka in azlat habil hak wa illa istagulat kabil batil jika dirimu tidak disibukkan oleh perkara-perkara yang hak maka secara otomatis sampean kuwi disibuk nih karo perkara sing ba batil longge uang ini nganggur bahaya mulakno alhamdulillah jenengan-jenengan ini lebuk wali santri wes tugasnya karek gaya anak neh pondok neh Loh ngono, wes ndang ngomule ndang gae, omong bojone, nderek dawe kusidam, tan cepak, ono lo gas ne, pondok no. Anakmu ne kok pondok ne, ni niki, insya Allah terhindar dari kemaksiatan. Saat niki zaman ini niku is bahaya. Saat niki ini modern, walaupun in HP ini Quran dilebok kenek kitab dilebok kenek Kuloh ngaji neng dindi, kitab niku kuloh PDF tak lebok ne. HHP kulau niki, tak lebak tap. Kue sorau som. Dada nguwo, nguwo orien, nate nguwo kita pun. Piyo, mah dedel, kabeh dikrikiti di jebara. Tapi saat niki, alhamdulillah, kronoteknologinya itu niki. Neng yukui, ngibadah niku saat niki yuk enak. Neng maksiatnya yuk po, po enak. Mulakno terbaik adalah nyeleh anak turu neneng pondok pesan. Tren, krono berkai pondok pesantren tren. Innallaha azawajalla yukyil kulubah binuril hikmah. Saat temennya gusti Allah azawajalla ngurip nih ati sing mati dengan cahaya. Ilmunya para alim ula, ulamak. Muga-muga ati ini padang kabeh. Yoh, ini ini pengen hajat-hajat ini dijabain om botan. Bis porong. Wis ngantuk ya wis aku tak muleh peneran asile padha ayo. Eh, nek urung ngantuk, engko nek wayah kula Nabi Putra Abdullah. Nabiullah. Sampean muni Nabiullah Muhammad angkat tanganmu kabeh sing musuh musola barang kowe wis ngalem. Ora mendino nek ngangkat tangane ora gelem lekekmu suwek tak jahitne. Tak urun aku kok, ya. Akeh sing duwe toh. Dweki cita kita ora? Nek pengen cita-citamu diijabahi, mari peringatan nuzul Quran iki. Angkat tanganmu sing dhuwur, wayah jawab Nabiullah Muhammad ya. Sing dur ya. Engko wayah Maulaya asal, hadrahe nabuh ya. Krota-krota gradok ya. Nah, wis ngono. Sing ora gelem ngangkat tangane, tangane sing muni cacah lho aku loh ya. Jo sembrana iki dungane wong susah mati lho. susah kabeh iki cah kene, modele modele ratek pangki Allahumma sholli ala Muhammad mugi-mugi sing semangat ngerak nelesane maca shalawat ngerakne tangane niki wau maca shalawat Kula dongakne sedaya hajat-hajate dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Napa yeah. niki wau jenengan takjak jak sholawatan semangat. Keranten dawuhipun Tes. Keranten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahru Ramadan awaluhu rahmah. Awalnya bulan Ramadan itu hari-hari yang penuh rahmat wa ausatuhu dan pertengahan bulan Ramadan iki hari-hari yang penuh mawfiroh jadi insya Allah dahulu niki full mawfiroh pengapurane gusti Allah, Allah. wa akhiruhu idkun minanar terus akhirnya bulan Ramadan ini apa tuh? enak apa? eh? son son Soalnya nyapa? Alah lekenai. Alah SBY ini sak uni ini ada loh. Wa akhiruhu aitkun minanar. Wah ini yang banter nganu ini. Dure tak loh. Wera berarti. Ora-ora. Dadi sahru Ramadan awaluhu rahmah. Awalnya bulan Ramadan itu penuh roh. Rahmat. Wa awsatuhu magfirah. Pertengahan bulan Ramadan iki penuh maghfirah Gusti Allah. Pengampunane Gusti Allah mugi